napa? Ya ora mandeng dulur-dulur kaya kowe. Walah, polisi ge maning. Arep nilang apa? Ya ngono arep ditilang apa nek? Surat-surat lengkap, nyunggawa helm, miki pas nganggo tak nggo helm mek. Pajak tertib boleh bayar. Rika nilang apa nek jal wis. Gara-gara nyun mandek nang dalan apa? Arep ditilang. Geh Rika jane polisi apa pramuka? Ayo venerung Bali sore kayak gitu tunggulan ngapa sore-sore klayo pesi Rikar golek ekstra kulikuler apa Kang semaur ditakoni Rikar ngajak nyong ngomong atik semapur apa ya nyora mudeng bahasa Inggris bae malah nyong mudeng what's your name si mbok mengi ngidam bancet apa yo aku rung ngomong gegas-gegas wae lho aku ki terus bali saka ngomah mas adiku ra ono tak goleki jebule ning kene ndo rene Tulang ra bali-bali wis sore. Apa ni? Iki sapa? Pacarku, Mas. Pacarmu? Mripatmu ra weruh apa ya? Kuwi pacaran karo model wak piran nang ngene iki. Ayo bali. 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 Kang. Kang opo lah, kapan mbokmu manak aku? Kang Ki Adine keri.